Malah cengengesan kowe iki dikon bondo Werkudara. Mboten beto tali. Werkudara tok cekel. Kowe iki Werkudarane Ngastina. Lah kok didhawuhi anak Prabu Baladewa kok meneng wae. Wah, boyo ora iso gawe perkara. Sampeyan wapun kula kandhani nek gawa ora ming loro. Sing akeh kancane. Ngoten lho, men gayeng golek bathi niku aja akeh-akeh. Kancane digawa sing akeh. Ngoten niku lho. Gayeng teng dalan niku nyenengke. Ora perkara gayeng ning kowe dijaluk supaya ngoyak Werkudara. Sikil kula niku wingi dereng mari, Mas. Kena ngapa? Engkel. Lho. Pangeran Pati kok engkel. Nggih. Nyuwun ngapunten Koko Prabu.